Alhamdulillah sampun saged ngatamaken kitab ingkang sampun kita kaji kala wingi Nasihatul Ibad sing wingi artine dadi nasihat-nasihate wong sing do ngibadah utawa nasihat-nasihate kawilane Gusti Allah kabeh. Harapane wingi sing wis diaji wingi niki awake dhewe dadi nasihate awake dhewe kabeh dinggo urip ning alam donya niki. Niki dalu punika kitabe ganti judule kitab jenenge Bulughul Maram Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lan iki mangke isine nggih pepakan sengking babakan napa-napa wonten. Enten bab thaharah, enten bab salat, enten bab jenazah, eneng bab zakat, eneng bab poso, eneng bab haji, eneng bab ubudiyah utawa bab jual beli. Lan bab sanes-sanesipun eneng bab nikah sing dorong payu rong payu kuwi. Bab nikah jinayat utawa pidana terus bab jihad lan sak panunggalanipun. Ning niki dibentuk dalam bentuk hadis artosipun mangke niki badhe nerangke kabeh niki isine hadis-hadisipun Kanjeng Nabi sing pun dirangkum wonten ing kitab Bulughul Maram menika. Pokoke bareng-bareng monggo diniati ngaji nek di kesempatan niku ngaji pokoke. Men keneng dinggo sangu ning alam donya niki men keneng go sangu ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Wong iki nek mangkat ngaji pokoke beda karo wong sing ora. Mergane wong mangkat ngaji niku tok wis hebate pol. Iso nyempatno ngaji niku ora barang sing enteng, sing hebat. Iki nek ra kelingan ro pangeran mergane wong ngaji niku tak kelingan ro pangeran. Sehingga nek wong kelingan karo pangeran niku wis selalu akan melaksanakan tugas-tugas apa sing dadi diperintahne Allah Subhanahu wa taala. Terus wong ki anggere kelingan karo Gusti Allah niki terus biasane ora gampang nglakoni dosa-dosa. Lan minimal niku lah kula panjenengan sedaya monggo nek isoh kesempatan urip niku ya dienggo ngaji. Mboten kudu ning kene le ngaji. Monggo nek isoh kesempatan ngaji ya ning ngaji-ngaji. Kok kitabe kuwi ora kok ngono, kepengin teng rika ngaji teng rika mboten napa-napa. Semakin akeh jenengan le ngaji, semakin engko jenengan niku luweh cedhak karo pangeran, luweh gampang le nglakoni ibadah, luweh gampang le nyegah dateng apa sing dicegah dateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo dalu menika kitab Bulughul Maram wonten kalau dangan dalu menika pepanggihan ingkang sepindah kita bikak sarengan kanthi maos Fatihah dateng muasis utawi pengarang kitab menika kanthi pengajap kula panjenengan sedaya samangke pikanto ilmu ingkang manfaat fi dini wa dunia hatta al-akhirah ibtigha'a mardhatillah wa li hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأهل بيته الكرام وعلى كل الصحابة والتابعين والتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى حضرة قطب الرباني والغوث الصمد الشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وأئمة الأربعة رضي الله عنهم ثم إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا خصوصا مؤسسنا في معهد الربويا بهكي عبد الكريم بهكي مرسالي بهكي مرجوك تهلا وزوجاتهم وذريتهم ومن تناسب إليهم ثم إلى حضرة آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وأقربائنا وجداتنا وجدات جداتنا وعمامنا وعماتنا وخالاتنا وأصدقائنا ولمن أحسن إلينا ومشايخنا ومشايخهم ونحس خصوصا حاصح ابن حجر الأسقلاني صاحب هذه الكتاب
Ghafarallahu lana wa lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi bid-dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut taharati utawi iku-iku kitab nerangke bab taharah. Taharah niki sesuci. Bab nerangke tentang sesuci, le sesuci awake dhewe. Sesuci niku ya ning kalane adus, eneng kalane wudu, eneng kalane napa nek bar teng kulah niku lan sak panunggalane niku jenenge sesuci. Taharah utawi sesuci. Sing pertama niku babul miyahi utawi iki bab nerangake masalah pira-pira banyu. Ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Ngan Abi Hurairah radhiyallahu an, ngan Abi Hurairah cinarita saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh sapa Kanjeng Nabi fil bahri. Iku tetep ing dalam segara, huwa ya al bahr at-tahuru utawi suci apa ma'uhu banyune segara. Al-hillu turkang halal apa maitatuhu batangi segoro. Akhrajahu ngetokaken ila hadis apsopo alab arba'atul Imam Arba'ah wabnu Abi Saibah lan Imam Abi Saibah. Imam Arba'ah niku ya enten Hanafi, Hanafi Rafi'i Maliki, kabeh niku mengeluarkan hadis niki kabeh riwayate podo. Sing riwayat niki ngandake nek perkara-perkara sing eneng ning jero laut apa-apa sing eneng ning jero laut niki hukume suci, bahkan bangkainya utawa napa batange sing eneng ning nggon laut niki kabeh dihukumi suci. Sehingga apa-apa sing eneng ning nggon banyu laut niki hukume suci. Arep banyune, arep iwake, arep napa iwak-iwak sing enten niku dilalek ke iwake mati ya tetep boleh, tetep sah dimakan. Krana bangkene sing enten teng segara niki kabeh dihukumi halal. Walaupun engko nek ketemu ning negara iku kok dilale eneng iwak bentuke umpamane bentuk anjing wis tetep halal. Ning bentuke tok ning kok uripe ning banyu niki apa-apa wae sing eneng ning segara niki tetep dihukumi halal kabeh. Nek panganan segara. Sungguh eneng panganan pepuaan iwak sing pepake kaya ngopo kabeh niki hukume halal. Niku hadis yang pertama. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri lan cinarita saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala dawuh sapa ngendika sapa Abi Sa'id. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a setuhune banyu.
iku tahurun suci layan layunaji suhu kang ora iso najis kake ing banyu apa sayun suwiji-wiji. Hakikat utawa pada dasarnya hukum asal banyu niki suci tur mensucikan. Ora eneng sesuatu sing najisne banyu niku asal mula pertama kali. Ning eneng banyu niku kadang-kadang banyu niku kadang-kadang kecampuran perkara-perkara sing ora sing marai berubah. Nikulah sing banyu niku ndadekno banyu niku donge suci dadi ora suci. Contone eneng banyu sing suci wis komplit sucine kecampuran najis, kecemplungan tikus mati umpamane. Asal banyune tetap suci mensucikan umpamane sumur kecemplungan tikus lan nikulah sing ndadekno banyu niku berubah saking bentuk asale niku mergo kecemplungan tikus utawa mergo kecemplungan barang-barang sing najis niku wulah ndadekno banyu niku dadi najis. Ning asal mulane napa banyu niku suci mensucikan. Niku asal murane. Ning air niku mangke akan berubah pada asalnya niku ketika kecampuran sesuatu utawa ada sesuatu sing menyandingi air niki wau. Contone sehingga mangke air niku enten sing air sing jenenge air sing suci mensucikan utawa suci li nafsihi suci nenggo ae dene ora iso mensucikan ya eneng. Dadi eneng air banyu sing iso nyucekno sing suci ning ora iso nyucekno. Contone awake dhewe nggodhok wedang terus kecampuran terus dicampuri teh krana esuk dicampuri gula berarti nas gitel. Iki kan ya banyu niku. Banyu niku ya suci ning banyu sing kang ngoten niku wis ora iso nyucekno meneh. Artine ora iso nyucekno iki ora keneng dienggo wudu, ora keneng dienggo adus lan sak panunggane. Sehingga nalika awake dhewe niku kepengin napa ngerteni banyu sing suci niku wau ya kudu ngerti banyu iki suci apa ora. Nek kecampur napa banyu niku mangke sing pertama suci mensucikan, suci ya iso mensucikan. Eneng sing suci ning ora mensucikan ya eneng. Nek sing suci mensucikan termasuk banyu sing iso suci mensucikan niku nek cara teng kitabe ning pitu nika termasuk banyu sumur, banyu laut, banyu kali, banyu tok sumberan niku terus banyu udan terus banyu es niki termasuk kabeh niku suci banyu sumberan. Sumberan niku tok. Tok niku nek cara mbiyen saka lemah metu banyu dewi. Niku jenenge banyu tok, niku suci mensucikan. Contone tok niku saiki wis arang-arang. Nek wingi-wingi kaya kilane jenengan bareng niku ngetok nggih, Pak. Lah niku banyu tok iki ngoten nika. Niki suci mensucikan. Karena air niku belum tercampur napa-napa. Termasuk suci mensucikan lagi niki jenenge banyu hujan. Banyu sing turun saka niki wau, banyu sing suci mensucikan. Lah ning banyu sing kok ngoten niki wau karena ada sing nyampuri sesuatu, kadang-kadang sing nyampuri niku perkara sing najis, eneng sing kecampuran sing suci ning karena campuran iku tidak dikehendaki terus menjadi air iki ra iso digunakno untuk wudu. Niku ya iso mangke. Sehingga pembagian air niku mangke pirang-pirang. Eneng air sing napa suci mensucikan, eneng sing air suci ning ora mensucikan. Termasuk secara mensucikan umpamane nyegar tegan ning banyune niku aire suci ning ora mensucikan termasuk niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu cinarita saking Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Abi Umamah kala ngendika sapa
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi, innal ma'a setuhune banyu iku layunajisuhu, ora iso najisake apa najisake ing banyu apa sayun suwiji-wiji illama kejaba perkara hola bakang lindih ngalari hihi ing atase ambune banyu watok mihi lan rasane banyu walau nihi lan warnane banyu. Akhrajahu ngetokake ing hadis sapa Ibnu Majah Ibnu Ajah wa dha'afahu lan ngarani dha'if ing hadis sapa Abu Hatim Imam Abu Hatim. Abi Umamah ngaturaken Kanjeng Nabi paring dawuh nek temene banyu kuwi lho ora iso dinajiske segala sesuatu, ora iso najiske banyu kejaba eneng perkara sing perkara niki wau iso ngrubah ambune banyu utawa rasane banyu utawa warnane banyu. Artine banyu niki mek berubah salah satu sifate niki dadi banyu sing najis utawa banyu sing najis karena berubah sifatnya. Siji umpamane ambune malih, umpamane neng sumur sumure kejeblungan batang kok terus mambu, niki satu sumur kabeh berarti najis, kudu ndang dikuras diilangi ngantek tekan ilang ambune. Sing nomor loro eneng kalane banyu iki ora mambu. Ning nek dirasake banyune rasane berubah. Contone eneng kulah dilalera anu kecemplungan sabun. Utawa sumur kecemplungan sabun sing rasane banyu iki mau iso berubah. Iki ya iso ndadekno ngruwuhi banyu sing banyu iki mau iso ndadekno ora suci. Watok mihi sing nomor loro ambune terus rasane, sing nomor telu wernane. Ambune banyune ya tetep, rasane banyune ya tetep, ning warnane berubah. Niki ya termasuk air sing najis. Contone sing kaya ngono kuwi nek eneng blumbang, blumbang ki asale biasane rupane napa ketok pading kae kok dilale suwe ning suwe banyune malek coklat kental nika ya termasuk perkara sing najis. Lah carane ngilangi kenajisan kok ngoten niku pripun? Ya kudu diilangi nek rasane ya rasane kudu dadi sesuai karo rasa sing awal. Nek umpamane ambune ya ambune kudu ambu banyu tok ilang ambune. Lah cara diantara kagem napa ndadekno banyu iku suci neh eneng kalane nguwang banyu niku. Eneng kalane nek banyune setitik ditambahi sing akeh. Contone banyune meng sak ember setitik cilik dilalae kecemplungan barang sing nah napa sing malekno rupa. Ning nalika engko ditambahi pirang-pirang puluh liter, pirang-pirang atus liter, engko iso dadi warna iku dadi banyu sing padha napa? Nah, sing padha asline niku banyu niku wau ya dadi suci meneh. Syarate ambune ya ilang, rupane ya dadi rupa banyu meneh. Terus rasane nek dirasake ya rasa banyu. Niku sing angel ngoten niku wau. Sehingga banyu saiki piye nek umpama kecuali banyu niku tetap suci, nek sing nyampur niku perkara sing eneng ning nggon lemah. Contone ngeten, jenengan gadah kulah ning njaba, sing kulah niku ning nggok riku krana saking suwene tukul napane? Lumute. Sehingga suwe ning suwe banyu niku akan berubah menjadi hijau karena lumut niki wau. Lah nek banyune niku kok berubah hijau niku karena lumut, ora kok karena perkara sing nyemplungi, niku tetep dihitungi gak popo ketika sing nyemplungi barang sing
Niki wau. Siapa jam lebih rumah ini? Anakku. Oh, lah lawangku mengoi. Rane ngapa-ngapane ning kan ya. Pun. Banyu niku wau. Neng nek kecemplungan blarak umpamane ning kolam kecemplungan blarak. Blarake kok dilalai bosok, terus banyune malik rup malik napa? Ambune. Nggih to rada keceng nika. Niku jenenge banyu sing wis berubah sing ora kena nggo wudu wisan. Senajan sakulai gedene kok ngopo, niku segera harus diganti, dikuras utawa dirusiki apa tambahi banyu sing akeh sing iso ngilangi rasa utawa ambun iki wau. Ning nek sumur niku otomatis umpamane ngoten niku ya kudu ndang dikuras. Nah, es berubah kecemplungan sabun yo mambu, kecemplungan lengo yo mambu, kecemplungan tikus yo mambu. Niku kabeh ndang-ndang kudu dikuras. Niku untuk banyu. Pokoknya anggere salah sijine berubah banyu niku dihukumi wis berubah saka najis iso disebut banyu sing najis karena perubahan kecemplungan niki wau. Senajan to mung rasane tok. Niki. Lha saiki umpama nenten kulah ngoten niku pripun? Makanya neng nek napa banyu niku nek neng nggon napa banyu niku sing penting anggere banyu niku sing diarani suci niki pokoke harus melebihi seko ukuran dua kulah. Dua kulah niku piro? Dua kulah niki nek aturan fikihe tinggine 60 cm terus lebare 60 cm panjang 60 cm. Dadi kulah niku minimal nek gawe niku ya semonten niku. Nek gawe kulah teng omah niku minimal 60 kali 60 kali 60 niku kudu kebak terus. Lah ketemune kira-kira kaya ngoten niku wau 196 liter. Niku banyu niku nek ngoten niku wau seketika wudu niku iso didemok. Artinya banyu niku ketika lebih dari dua kulah niki banyu niku nek cara nggo wudu tangan dijegurke gak jadi masalah. Sehingga nek iso gawe kulah niku ya minimal semonten niku wau. Mergane saiki nek umpamane ning saiki kan kok do golek praktise gawe kulah saiki mengkono dikai ember cirik kae embere. Oh, kamu ngomong lanang-lanang wis do memengan nek nguyuh ngadeg. Wis mang bayangno. Niku sing isih kober. Sing ra cawe iku mung ngomong dikai obat. Obat abid nika. Ngopo to kowe? Oh, cek. Enang jek sing nggok ning truk-truk ning do diobati tok. Lah niki nek gawe kulah niku makanya aturane niku minimal 60 kali 60 kali 60. Niku lagi ketika anu bisa digunakan untuk wudu. Artine nek dienggo cawi barang niku ya iso suci mensucikan tenan. Napa jenengan niku nek umpamane ning ember, ember niku yakin mau ora ketemplungan apa-apa. Sing angel nang riku niku wau nek awake dhewe niku sesuci nganggo ember kecuali nek iso dadi nek ngomah duwe napa embere dihilangi langsung entuk kran niku lho nek iso malahan. Wah niku mah jelas sucine. Dadi diturut ning kran niku cara cawik langsung saka kran, adus saka kran. Wah niku malah aman tenan niku daripada saka ember. Ha nggih, dadi nek omah mah dikeki napa? Nek wong rada mentereng nah ya dikeki shower jale. Heeh. Oh. Nek rane saya plastik dibolong cilik-cilik kae. Oh, kaya sambungan kran kaya eneng. Oh, nek butuh ngen kula ya eneng kae. Oh, bakul lho. Iki ora nawake. Tenan iki. Nek iso napa? Sesuci kudu ngoten niku wau. Nek iso malah nganggo kran langsung niku bener-bener kesuciane terjaga untuk ngoten niku wau. Nek nek saka ember mau dadi nek umpamane entar wong pipis ning kono buang air kecil kok dilale nyiprat sak cipratan tok mlebu teng ember. Satu ember niku najis kabeh kamangka cara rupa yo tetep
rasa yo tetep. Nah, ini sak ember yang kecipratan titik kan nek rasake yo tetep banyu biasa. Ning ketika jenengan ngerti kaya ngoten niku nek banyu niku kurang saka 2 kulah, niki nek dinggo sesuci niki hukume tetep gak suci mensucikan banyu niki wau. Gak iso mensucikan. Sehingga nek iso ya kudune nek gawe kulah ya rada lumayan. Nek umpamane nganggo ember tenan ya kudu ngati-ati tenan. Terutama nek arep wudu ki golekno banyu sing ngoten niku wau nek iso dikran, nganggo kran langsung niku. Neng kulah dikai kran terus cara nek cawi langsung saka kulah nek saka kran niku wis jelas kesuciane terjaga. Nggih. Sami kaya nek ana wong mati niku ya umpamane ngedusi wong mati niku langsung saka kran niku luwih terjaga kesuciane. Daripada dicepaki ember, malah nek ember iku sok-sok dikai kembang. Padahal kembang itu sendiri kadang-kadang merubah napa? Rasane. Ambune terus kecemplungan kembang niku berubah. Lah niku luwih apik ketika niku nggunakno napa? Kran niku. Selamat nek nganggo kran niku insyaallah luwih selamat. Kebersihane, kesuciane iso dijogo ketika nggunakno kran langsung. Wis nek ngomah dilale tiba ember ngoten niku ya nek kudu ngati-ati ngoten niku wau. Nek nggo ember niku jan isih rada angil anune klen jaga napa? Kesuciane. Heeh. Ya yes, pokoknya nek sik nganggo ember niku sing ati-ati umpamane anu dikei selang dadi saka selang langsung niku insyaallah lebih aman lebih selamat. Ya umpamane bar saka ember bar niku terus disiram banyu sing saka napa kran langsung niku ya wis padha wae ngoten niku ya boleh. Sik ati-ati pokoknya. Karena napa? Karena ketika awake dhewe niku sesucine salah iki engko merembet kepada salatnya ya salah. Wong mau salat niku kudune dalam keadaan suci. Buktine lek sesuci wae ora bener banyune ora nganggo banyu sing suci mensucikan. Berarti kan salate ya gak sah. Makanya sing thaharah niki perlu perkara sing penting tenan. Sing dorong dikulih rong dikulah sing nek gawe sing rada gedhe. Sing wis duwe ya wis dikai kran mau dikai selang langsung men isoh rada selamat. Apa meneh nek dinggo adus gedhe? Adus gedhe ambu sing sak ember cilik wae meneh ke ngisor. Kek banyune separo bali meneh kok rantek-entek. Ha juga biure nang kono. Oh, medhel wong biyen ngoten niku ya mah di luwih adus nang arepe kae dadi banyune ra kelong-kelong mlebu nang ngendi? Iki lagu ngendi adus ngene iki aku. Ditekoni tak elini mbuh angel ini. Aniku. Ngati-ati nek nganggo umpamane nganggo napa? Nganggo banyu sak ember niku banyune sing dienggo adus ya dalam keadaan suci nek iso. Dadi banyune umpamane saka selang langsung, nek saka nimba ya ora diusap-usap banyune saka timba langsung di sokke teng ember. Niku nek arep adus. Mergane cara adus niki adus napa? Junub adus gedhe niku kan ya nganggo banyu anget ya entuk. Jadi ini kalau demen ini aku banyu hangat ya itu. Kenapa? Ini hangat itu tau pak. Hangat kan buatan berubah anu tau. Hangat yang aku banyu hangat gak masalah. Boleh. Ini aku Mbah Paniti ini loh. Iya Mbah? Oh Mbah Paniti. Kayak Mbah Paniti yang tua ya ratau aduh ratau ngewetan kok Mbah. Ah. Tak ngono ngono kuwi saneng kancane lek omong wi ronganeng ya ora tau adus lem ni arep. Alhamdulillah. Niki kudu ngati-ati ngoten niku wae. Boleh menggunakan wedang. Dadi nek umpamane jenengan nang omah ki duwe water heater. Water heater niku dadi Bu, water heater iku nek saka tambungan ngono kuwi, saka shower ngono kuwi banyune wis anget ngoten niku wae. Niku wis eneng saiki model ngoten niku nek do duwe. Sing saiki ya nganggo gas niku ya iso. Lah niku wis pepakan ngoten niku wae nganggo banyu anget oleh sing penting airnya suci mensucikan rong gedemok napa-napa. Ah, panas dingin. Nek panas dingin, nek adem panas beda. Nek adem panas dadak diperiksake. Lah niki kudu ngati-ati tenan awake dhewe babakan napa?
sesuci niki wau. Saya enggak melarang ketika orang iku le sesuci nganggo ember cilik enggak masalah. Ning ku nek keri dhewe basuhan keri dhewe nek iso, iki tok cukupke banyu saka kran langsung terus disiram nang awake. Ngoten lho. Nggo mensucikan sing mau niku kurang suci. Karena ada kemungkinan wong niku nek teng ember, nek embere kadang-kadang mengisik titik dijoki meneh, titik dijoki meneh. Niku sak okah-okahe wong ya eneng sing banyu niku jane kecipratan sing najis ning ra krasa awake dhewe. Lah niki lah sing kudu ngati-ati. Kamangka okah-okahe sesuk ning siksane kubur niku, wong niku siksa kubur iku ora kok mergo ra ngalime, ora kok mergo ngajine, ning mergo le bebersih nalika buang air kecil, buang air besar niki do ora tenanan utawa ora ngati-ati. Niku siksa kubur okah-okahe niki mergo saka taharah utawa sesucine ora apik tenan. Krono sesuci ora apik niku arep kan merambat teng pundi-pundi. Arek merambat teng babakan ngibadahi awake dhewe, salate ya dadi ora sah lan sak panunggalane. Mulane kula senenge dadi gawe kulah ku yo gedhe ket mbiyen. Stok niate mbiyen iso gawe kulah dhewe gedhe ngono. Mbiyen gawe iso gawe tenan yo sakniki tak gawe gedhe. 90 kali 2 meter 10 dadi wis. Oh, wong anak kula nek kepengin renang kadang-kadang gembanget rek kono njegur. Seneng kono. Heeh. Wes men go njegur ngono wis kebyaki neh ngono wae. Neng aku ya ratau tekan nguyuh ora ning kulah no. Wah nggih, tak gawe gedhe ngoten niku wae. Kabeh tak gawe gedhe. Ngomah kulon ya gedhe kulae padha. Ngene simbok mbiyen ya gedhe kulae padha. Omah kulah mbiyen niku dadi anyep niku apa nyene. Men ngati-ati awake dhewe niku le ngibadah men pas, sehingga pentingnya. Ning cilik ya ora apa-apa, ning kudu ngati-ati, kudu pinter. Malah nek awake dhewe ngaji niki men ngerti, wo, awake dhewe nganggo barang sing cilik ya ora apa-apa, ning ketika awake dhewe nganggo barang sing cilik niki wau, nganggo aturan sing pinter niki wau, kari dhewe disiram langsung saka ciduk terus di cukupke saka kran langsung niku diresiki meneh nganggo banyu sing suci mensucikan. Sehingga sing kurang suci mau teng awak mau isoh ilang. Niku diantaranya pentingnya awake dhewe ngaji niki wau. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Walil baihaqi lan iku tetep kedua imam baihaqi al-ma'u utawi banyu atau iku tahurun suci illa intaghayyara kejaba angin ta rubah apa banyu apa rihuhu ambune banyu au ta'muhu utawa rasane banyu au launuhu utawa warnane banyu oleh berubah binaja saten kelawan pira najis tah dusu kang anyar teko fihi ing dalan banyu. Air iku asalnya suci mensucikan, kecoba banyu mau berubah rasane, warnane, utawa ambune mergo eneng najis sing ngenengi. Niku yo arep dadi berubah. Kaya niki wau, meng beda nasahe. Nek sing ngarep mau dicampuri perkara sing najis, nek niki ambune utawa rasane utawa rupane niki berubah. Napa berubah karena perkara sing nyampuri niki wau, najis sing nyampuri niki wau. Niku kabeh dadi najis. Lah ning nek umpamane najise niki wau arep ilang niku isoh menambahkan air ketika air niku nanti melebihi dari 2 kulah dengan syarat wis berubah warnanya, rasanya dan juga baune. Nek ambune ya wis ilang, rasane ya wis ra eneng, terus warnane ya wis warna banyu, iku air isoh berubah menjadi suci meneh dengan cara menambahkan iki wau. Nek airnya meng setitik ditambahi dadi rong kulah niku kira-kira sak drim pas, sak drim niku suci mensucikan, sak drim niku.
Dream niku isine 200 liter nek mboten kleru. Ah nika nek dikebaki ngoten niku wau pun suci mensucikan air niku wau. Sak tampungan sing dream niku sitok niku nek kebak pun suci mensucikan. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Cinarita saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma radhiya mugi paring ridha sapa Allahu Allah taala anhuma saking Abdullah karo sahabat Umar qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi paring dawuh idza kana lamun ana idza kana lamun ana apa al-ma'u banyu ana iku kullataini rong kulah lam yahmil mongko orang nanggung apa al-qabasa rareket wa fi lafdin lan ing dalam lafat kang liya lam yanjus mongko ora iso najisake akhrajahu ngetokake ing hadis sapa al-arba'atu imam arba'ah niku Syafi'i ambali Nafi'i niku sing papat-papatan niku wau wa sahahu lan nos nyohahake ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah wal hakim Ibnu Hibban. Sing nomor 5 diterangkan saking sahabat Umar radhiyallahu an. Rasulullah bersabda, "Lamun banyu kuwi okae wis eneng rongkulah, rongkulah niki aturane kaya wau nika. 60 kali 60 kali 60 nek cara kulah. 60 kali 60 kali 60 niku nek cara kulah. Mongko banyu kuwi mau tidak najis, ora najis kaya sing tak aturke niki wau. Cara wudu ya tangan kene dicegurno. Niku. Dadi nek wudu kaya ning kulah nika iso, nek banyu niki luwih saka rong kulah. Lah rong kulah niku aturane kaya unika wau, 2 apa 60 kali 60 kali 60 sing kira-kira 200 literan. Minimal niku air niki wau suci mensucikan. Artinya nek wudu tangane ya do jegur rapopo. Ning nek air niku umpamane kok duwene meng sak titik, meng sak wadah aqua tok niki ya napa tidak mensucikan. Nek dijeguri, ning nek aire sing mendatangi niku ya gak masalah. Aire sing mendatangi iki piye? Dadi emeng duwe sak gelas tok, emeng duwe sak ember cilik tok, kepengen wudu, ya dicurna kaya nek anu didekekno ceret terus dicurna. Niku ya tetep suci mensucikan, sing penting tangane niku ora demok. Karena air sing kurang saka kulah kok didemok, niku jenenge aire wis mustakmal, air sing wis gedemok niku wis ora mensucikan meneh. Sehingga nek ora eneng rong kulah, iki didemok niki engko dienggo wudu wis gak napa iso mensucikan. Karena alasannya gak eneng rong kulah niki wau. Gak ada dua ukuran. Lah ukurane rong kulah niki wau 200 literan niki wau. 190 berapa ngoten? Pokoke 200 kurang setitik. Lah air sing kaya ngoten niki wau niki suci mensucikan. Termasuk nek awake dhewe umbah-umbah. Lah niku umbah-umbah niki ya perkara sing angel. Umbah-umbah niki nek jenengan ngerti umpamane katok jenengan najis, dadi mau ning dalan kening telek. Kok jenengan cemplungke ember bleng? Tok suwi banyu kebaki. Niki kabeh katok niki wau dadi najis kabeh. Ora kok meng napane? Sikil emang bagian ngisor tok ning kabeh dadi najis. Lah piye carane ketika nek awake dhewe niku barang sing najis, nek umbah-umbah niku makanya kudu dijukuk sikik, disucekno sikik. Disuceni sikik sing najis niki wau. Sing najis niku disuceni sikik. Carane nyucene piye ya saka keran apa piye di niki diucek sikik, badhe resiki bar niku akeh dimurke liyane. Ketika nanti nek ana sing najis siji wae kok dicampur karo sing ra najis liyane, klambi liyane niki kabeh dadi klambi sing najis senajan tok bulan beleni le. Bilasi nek lemu bilasi niki wau banyune kurang seko
dua kulah niki tetap dihukumi najis kelambi niki wau. Tapi ya le selamat pokoknya banyu napa napa nak isoh makanya nak arek umbah-umbah niku nak barang niku najis siji ilang ono sikit najis niku bersihkan dulu najis sing eneng neng kelambi niki wau. Nak wes bersih baru di niku. Jadi apa meneh nak saiki neng mesin cuci. Neng mesin cuci kok langsung dijegurke neng mesin cuci bar kuwi dikai banyu siti diubengke dibilasi terus dikum neng kono. Wes niku nek najis mbok ketoke klambine wangine kaya ngopo niku ya tetep klambi sing najis. Mulane nek wong biyen niku nek selamat tenan niku nek umbah-umbah maning kali. Wes niku jelas bersih. Makanya saiki umpamane jenengan nglondreke ning ngono wong kok jenengan niku klambine niku klambi sing najis. Niku langsung teng riko wis diuyek dadi siji, ketoke klambine anggere teko ngono wangi-wangi alus-alus niku lho. Niku jane klambi sing najis, wangel. Nek mesin cuci niku nek ora tok resiki sik nek ora dinajis, najise ora diilangi sik, wis angel banget. Sehingga kudu didewek-dewekno nek awake dhewe karo mbah-mbah niku dhewekne. Nek iki ana perkara sing najis, didewekno utawa diresiki sik. Ya wis di nengkran sik napa pripun. Nek cara nang pondok kan nek umbah-umbah dadi nang kulah gede banget ngoten niku. Rampung bar diucap, set lebokke nang kulah, plek. Wis jelas suci, marek mangkat. Ana kuwi nek umbah-umbah sare iki ya ngoten niku jane. Mulane ra eneng laundry sari ngono ra eneng. Sing wani nanggung kesuciane gak eneng sing wani. Ya paling ora ming teko niki mau suci kabeh to, Mbak? Ngono iki. Oh, ngono ya wis. Padahal engko nek eneng sing ra suci kok dikumbah bareng niki klambine sing okeh ibumu kadadi najis kabeh. Sehingga kudune ngati-ati tenan. Pertama le umbah-umbah niku nek klambi sing najis-najis didhewekno. Nek duwe anak cilik ya oleh klak le umbah-umbah ya iki klumbah-umbahane anak cilik iki klumbane embokne. Apa meneh sing duwe anak cilik-cilik ngoten niku kompal-kompolan ngoten niku wah kudu ngati-ati tenan le umbah-umbah. Kudu ngati-ati. Niku nek kompolan barang ngono kuwi sing najis ora mung klambine tok, awake barang ki ya najis. Sehingga ya kudu diresiki sikek sadurunge salat, sadurunge napa niku wae. Lah perlune awake dhewe niki ngaji ki ngoten niku men ngerti tenan sejatine ketika awake dhewe niku le bebersih niku ya bener tenan, engko ling ibadah awake dhewe ning ngono pangeran ki ya luweh antep, luweh iso di pertanggungjawabkan tenan. Niku sing kudu dingerteni. Bab umbah-umbah niku wis perkara sing wah hebat angel tenan. Sehingga nek isoh nek duwe kran bar dikucek rampung niku bar dibilasi nek isoh dientukno kran niku ya wis terus napa banyune mengalir niku ya gak masalah. Padha wae. Utawa banyune sing teko dadi saka kulah jenengan ciduk dienggo nyirami kucekan niki wau, niku yo iso suci. Neng nek mau kok ember saka ember terus tak pindah neng ember neh, ngoten niku belum suci, karena airnya tidak mengalir. Neng setitik sak ciduk kuwi nek terus tak alir no, iki engko iso ndadekno suci. Contohnya nek umpamane neng kran, langsung diintuk ke kran, dikucek neng kran sedilit, set ganti neh ngoten niku wau yo iso dadi suci. Artine banyune yo kudu mlaku terus. Niku syarat untuk menjadi sing suci. Nah orang ngono dijegurke kulah sing gedhe ngono kuwi ya wis iso dadi suci. Iki men awake dhewe ngati-ati tenan le napa babakan umbah-umbah niki. Merga ning kono le umbah-umbah niku rasa ra bener, ya awake dhewe ra bener tenan. Nggih. Lah nek umpamane dilondrekno pripun? Ya dilondrekne boleh-boleh saja. Ning sing penting hati-hati sing diolondrekno kuwi nek iso sing suci-suci citok, sing suci-suci. Suci iki klambi suci iki maksude ra keneng najis. Ra keneng najis iki reget boleh ning ra keneng najis. Yakin nek klambi iki rung keneng najis. Umpamane ra keneng telek, ra ketibanan telek, cecak lan sak panunggalane iki jenenge ra najis. Ning nek umpamane mung dienggo seminggu ra ganti,
Iki kan ya cara ambune wis sedengan to. Yo eneng lho klambi tinggu seminggu ngoten iki kan. Ora ganti kuwi wae. Tak kira ora gelem ra duwe klambi liyane bulane mung ra seneng umbah-umbah. Lah ngoten niku nek urung najis ya tetep gak masalah, walaupun ambune niku kancane mengo-mengo. Niku yo gak masalah, ora najis. Neng nek najis niku beda, najis niku perkeneng perkara sing najis, umpamane keneng telek lan sak panunggalane iki kudu ngati-ati tenan. Awake dhewe kudu ngati-ati lan jaga nek ngoten niku wau kudu disuceni sikik. Dadi nek ning klambi sing napa kira-kira najis didhewekno dikucek sikik ning kran bar niku akeh dimor kancane. Nek niku wis yakin jenengan suci kabeh ya wis sak ember ngoten niku wong ming suci kabeh kok niku gak masalah. Ning nek ora suci kudu direwangi ngoten niku wau men engko le nggunakno banyu awake dhewe niku bener sehingga engko le ibadah niku tenanan krana pakaiane ya suci, lesoan ngerasa dalam Allah Subhanahu wa taala ya suci, dalam keadaan apik niki terus ngibadahe niku isae dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten rumiyin pepanggihan wonten ing dalu punika. Mugi wonten manfaatipun kathah kelepatanipun nyuwun ageng pamunten. Monggo kita akhiri kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.